Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Innama ajriya ing pestine nglakokake sapa Allah al ada ing piloro ala aitihim ing atase pira-pira tangane makhluk, tangane nas, likaila supaya takuna supaya yen to ora ana sapa sira iku sakinan iku kang anteng alihim ing atase nas utawa makhluk. Jadi kadang Allah iku ndadekno piloro mungkin dilarakno ati. Dadi gawe wong larakno ati awak dhewe. Dadi sing gawe awuh hakikate. Dadi kadang duwe kanca nglarakno ati. Kadang duwe apa jenenge tangga ya nglarakno ati. Kadang kanca benjani, kadang bikin kecewa. Kadang duwe pacar ya ngono, kadang bikin kecewa. Ya Allah gawe ngono iku punya tujuan. Dan tujuane kuwi sing perlu dipahami. Jadi nek ana wong gawe lara awak dhewe, sakit hati lah. Membuat kita sakit hati, membuat kita terluka lah. Kuwi kudune ditafsiri sing apik. Punya Allah punya tujuan kuwi. Aja terus dibales, terus apa jenenge disantet karo wong, terus dendam, dengki, terus ora barbar. Iku kanggone wong sing ora paham. Allah gawe ngono asline punya tujuan, ya kuwi likaila takuna sakinan alaihim. Gusti Allah gawe model ngono kuwi lho. Model dilarakno atimu, dilarakno apa dikecewakan dirimu. Iku punya tujuan, yaiku likaila takuna sakinan alaihim. Ben awak dhewe iku ora anteng, ora ayem dengan makhluk pancen. Wis cap-capan. Tujuannya siji kuwi. Ben awak dhewe iku tidak terlalu ayem, tidak terlalu apa anteng karo makhluk. Ben awak dhewe iku ora terlalu cinta dengan makhluk. Ya cintane karo sapa? Kudune sing gedhe karo pangerane. Jadi aja ditafsir aneh-aneh nek dilarakno ati wong, dikecewakan teman, dikecewakan sahabat, apa pacar. Tuwa liyane jangan dendam. Sing bener ya iki mau. Berarti Gusti Allah seneng aku dilarakno ati wong kae. Ben aku ora terlalu kandel karo bocah kae. Ben atiku iku mlayune ring cintaku kudune ring Allah, ora ring ngene bocah kae. Kudune ngono tafsirane. Aro teng ngarepake sapa wa ayas ajuka yen to ngeduhake sapa Allah. Ngeduhake ka ing sira an kulli saen saking suwiji-wiji. Kata layas giluka sehingga ora nungkolake ing sira anhu saking Allah saeun apa suwiji-wiji. Tujuane Allah nah ya kuwi supaya awak dhewe iku ngedohi pada setiap sesuatu an kulli syai'. Hatta la yasulukan manhu syai'un. Jadi Allah punya tujuan lain gawe lara atine awak dhewe mau lewat mereka. Iku ben ngedohna awak dhewe, ben awak dhewe ben ora terlalu sibuk dengan mereka. Memperjuangkan kebahagiaan mereka, memperjuangkan kebutuhan mereka. Ben ora terlalu ngono kuwi. Dadi ben ora terlalu sibuk dengan urusan mereka. Ben awak dhewe iku sibuke utawa ketungkule iku karo Allah, ora karo dengan saliyane Allah.
Jadi tujuan Allah yang lain yo ki mau ngedohna awak dhewe ben tidak terlalu sibuk dengan selain Dia, selain Allah. Ben sibuk awak dhewe kuwi golek ridhane Allah ngono. Kadang awak dhewe berkorban sembarang dengah apa jenenge ku kanggo pacare, kanggo pasangane sing lagi dikenal. Berkorban kadang ora dadi, akhirnya kecewa to. Beda nek atine iku ora terlalu condong, ya wis biasa wae. Biasa wae pemane kok kenalan-kenalan pemane gak usah terlalu berkorban, nek judune nek jodoh. Penak ngono jane to. Jadi cintane hatine iku gedhe ring Allah daripada ring makhluke mau. Kesibukane luwih padet menuju ke Allah daripada kesenangan duniawi semata. Wujudul adzan nasi. Wujudul adzan nasi mongko utawi pilarane utawa mongko utawi wujude pilarane nas, pilarane manusa. Uli yang nglarakno manusa malah. Lil abdi maring kawula iku nikmatun iku termasuk nikmat azimatun kang agung alihi ing atase wong. Jadi adanya seseorang menyakiti kita, adanya seseorang mengecewakan hati kita, seseorang kui pasanganmu, mbah bojomu, mbah tanggamu, sapa wae lah, itu termasuk nikmat sing agung. Termasuk nikmat. Jadi kuwi dilarakno wong, dilarakno sapa wae iku termasuk nikmate Allah. Nikmat kepiye ben awak dhewe iku sadar bahwa yang patut dicintai itu bukan makhluk ngono. Dinatine iku ora kumandine ora ring makhluk. Ku ngiringi Allah ngono mending ngiringi ring awak dhewe. Dadi nek asline Allah iku sayang awak dhewe. Ben tidak terlalu cinta duniawi. Ku cinta duniawi ora digowo. Ben atine awak dhewe kandile karo dadi digiring mau. Dilarakno atine ben ora seneng karo sing larakno. Wasia mau pemeneh miman saking wong ada kang ngadetake sapa man minhu saking abet al mula fata ing melasi wal ikramalan mulyaake wal mibrotalan gawe bagus to apa kebagusan wal iktiraman mulyaake tegese mulyaake. Apa meneh kadang awak dhewe iku nek apa iku dihapi wong, jadi wong-wong sing biasa ngapi awak dhewe kadang yo berkorban kanggo awak dhewe, kadang mulyakno awak dhewe, terus maya dia, maya amplop utawa liya-liyane lah. Kuwi biasane kok malah atine awak dhewe gampang kandel, gampang seneng, gampang lemah. Mulane man habba syai'an bahwa abduhu. Dadi wong nek kadung seneng atine ring sesuatu biasane dadi kaulane wong mau. Dene atine awak dhewe kok seling diapiki karo si kae si A kae. Engko iso-iso awak dhewe dadi kaulane si A mau. Iku sangat melenceng dari tujuan hidup sebagai seorang hamba Allah menek cara atine melenceng. Wal ihtiramalan mulyaake dadi kadang dimulyakno sapa ngono. Dadi atine melenceng. Cintane ora ring Allah tapi ring gone liyane Allah. Liana dari akrono sate menemung kono wujudul adzan nas. Iku yang yafqaduhu iku ngilangake apa zalik ing wong mau ing abet adam subune ing ora anane anteng alaihi ing atase makhluk. Itu nek awak dhewe sering apa kadang disakiti, kadang dikecewakan. Engko atine awak dhewe ora gampang condong, ora gampang seneng karo sing nyakiti mau, kecewa to. Wis kecewa engko mlayune atine ku ring Allah. Watar kula intimati lan ninggal tetanggenan utawa gandulan alaihi ing atase nas. Wis kadung dikecewakan, atine engko condonge utawa kandile ora ring wong mau. Faktil ingsilan kesepen naring. Maksudnya kesepen naring iku ya
jenenge ya ora betah cara ngono linggih suwe-suwe karo sikae ora betah mergo ora kepenak cara ngomongane ora kepenak kadang atos banget jadi wafaktil ainsi kesepenaring bihim kelawan makhluk nek wis atine wis model ngono ku kaya tahaqqa mongko nyatakake sapa abet kaya tahaqqa mongko nyatakake sapa abet bida kelawan mengkono ada musyukun ora anane anteng nyatakake ubudiyatu ing ibadahe abet li rabbihi maring pangerane abet wis digawe Allah model ngono mau dikecewakan oleh duniawi jadi soalnya golek dunia wis ngono kuwi entek go mangan kon wis kecewa akhirnya wis kecewa hati lah aku berjuang kanggo jaga yo tiba yo ngono kuwi rasa ndure yo berpaling jadi kecewakan wis tak wis kapok aku cara ngono urip malah ngentek-ngentek waktu nom kontak tangguh memperjuangkan sesuatu yang tidak ada artinya jadi terus melayune ring Allah melayune ring ibadah iku tujuane Allah yang nggawe ngono kuwi di dunya iki digawe sekira awak dhewe iku tidak terlalu cinta mengecewakan menyakitkan tujuane satu mau ben atine awak dhewe ora kantil karo seliyane Allah ben awak dhewe iku tidak terlalu sibuk dengan selain Allah sibuke pancen ngabekti ring Allah dinggo ibadahe ben bener kaya hakoko bidzalika ubudiyatu li rabbi tapi aki-aki wong kadang ditafsir elek dadi kadang nek wis dilarakno ati kadang malah dendam ora dibalekno ring Allah nah iki mau kan dibalekno ring Allah aki-aki ya kadang apa jenenge pengkerengan karo apa dilarano atine tangga biasane ya engko yo tukaran ra mari-mari kalau dulur dhewe kadang yo dendam-dendaman kadang neng-nengan tahun-tahunan wis biasa ora dibalekno kaya iki mau iki kan dibalekno ring gone Allah tujuane Allah iku mau ngono kuwi lho tujuane ben atine anyen ora terlalu condong karo liyane Allah ben ora terlalu asia-asian ben cintane sing gedhe ku karo Allah ora karo makhluke Allah begitu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.